dilengke karo sing gawe urip. Kowe kudune ya ngono. Awak dhewe sowan ning ngendi iki sayangku? Teng pancuran, ning taunan pancuran ya. Ngaturan wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rene rada maju to. Penetok niki walah jarak jauh ya. Alhamdulillah dinten punika ditimbali keluarga besar saking Bapak Arifin. Iki ngono acarane hitanan sayang. Jadi hitan Dik. Dik sapa manglah ya? Dik Arya ya Allah. Iki sunate pun mari napa dereng, Bu? Mpun, sampun. Lho Dik wis mari sunate ndak apa kok, Bu? Heh, ndak apa, Dik? Jarak jauh ora krungu. Alah, Bu, aku nek ngono iki rada budek kok. Lah iya, njajal biru-biru apa abang-abang no aku langsung cuwet. Alhamdulillah, moga-moga adik SND Hitan menjadi anak yang soleh. Amin. Menjadi kebanggaan orang tuanya ya sayangnya. Kagem keluarganya Pak Arifin, moga-moga tansah pinaringan rezeki yang lumintu. Amin. Rezekine banyu mili. Amin. Delalah iki lho ya. Piye? Mongkono udane dawa terus nang kene kok alhamdulillah terang. Moga-moga rina wengi iki kaya terang. Amin. Oh, udane sesuk wae ketoprak rambo. Heeh. Iki mau diaturi pepelingnya sayangnya iki ngaturi kang sepo-sepo riyen. Spesial tamu undangan simba-simbaku. Diaturi wonten wayangmu nggih Mas. Gimana? Karo ditonton nek mau ketoke musike urung mlebu lho Mas. Lah iya, sing krungu kendange tok klotak-klotak ngono. Heeh, awak dhewe iki mau perjalanan wah, dhewe ra umum. Telung jam lho aku. Ke mau numpak apa? Aku. Rahasia. Nek tak dene nang kene masuk artis numpak bis. Lho ya. Lah iku mbok dong. Lah iya wis ngerti wong bise parkire ya nang kono mau lho ya. Heeh. Juga spesial diucapin selamat siang buat fan-fan Wahyu Manggala yang tidak bisa hadir, maksudnya yang lagi nonton streaming di rumah. Halo. Bareng RHS Production juga WM Audio, Badrus Audio. Monggo Kang Mas. Urung-urung mlebu bles nago gas bagas. Tukang player iku lho tukang orjen iku tak randang diblesno kene lah. Wayahe lho Mas iki ngeblesno. Lah ya malah dingenek-enekno terus sih lho. Kok didilat bareng nek kesetrum kowe. Ayo Mas sing jeru Mas. Heeh iki ngono ya. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan kang nembe rawuh ya sayangnya. Sugeng resepaken dedhaharan ingkang sampun sumadhi ya. Niki spesial tamu undangan. Iko lo ya awak bes iku tak nang ngarep poli karo Rina. Rina, kowe kok nyanyi pora lo ya? Heh, dulure dhewe kok emoh. Pokoke engko tak tagih nyanyi karo ndi dulurmu wedok Lasrin. Ndek iki kok ape ngampirna aku pisan. Ora sida. Ayo Mas sudah atau belum? Pak Badrus monggo wonten wayangmu. Sumangga. Ngek-ngek. Eh sing mburi aja padha ngantuk jike ya awak. Lah ya iki mangtuke rambut pitik imang lho kok ndi kok le masang kok. Aku lho malah persis ngene. Lah ya kok entuk akeh ngene dinggo cah pira cah 15 dhewe lho ya. Ketok wayu-wayu. Akhir senyum dong siji loro telu ya. Wah Gusti ora ana sing cacat blas ya Bu ya. Mangga lho Bu, tas e prawan sedanten iki. Tenan to ora? Tenan. Tawak-tawakno. Nek ning panggung prawan. Monggo lho Bu, engkang ngersake mantu elek-elek digeseret-seretan gitu ya. Promosi ku sing apik diayu-ayukno, disregep-sregepno. Promosi kok elek-elek. Lah kok nek wis kadung dadi mantune tek ora apik piye terus. Iya ya. Sumangga Kang Mas wonten wayangmu. Yo. Lho. Urung ngebles ente Yesus. Ya Allah ket mau kok ora kok kok suwimen pemanasane ogat gas dek mang lapo jane ngono lho ya. Apa gedhen le Mas ora iso ngebles. Ih biasane gedhi iki malah enak kok. Oh enak. Dalem sayang. Ora bali. Oke. Ya. Lho bunange anyar tukang bunange lagi rak. Sopo iki? Oh iya. Ya semangga. Ayo ilek, imbo iseng wakih ngono. Sing buanter lah lek ben krungu tok mbloro. Ora apa-apa. Alon-alon waton kelakon ya sayang ya. Yo. Si. Ayo, ayo. Nah, monggo mbak-mbak sing lesean nang kono nek ngersake tetembangan ibu-ibu ya Allah, tek do lesean iku kono ana orang-orang piye le, Bu?
puana sing ini lho ya. Orang go layar to Bu. Kok tekan omah langsung dicuploki gamise ngilo nang kocanan. Wireng. Iku mang ti paling nggih no panasan. spesial yang jauh di sana juga Mbak-mbak E. Halo sayangku. Yo. Lapo Jan. Yuk. Sabar ya Mas. Alon-alon-alon kelakon. Penting aja keceglong Mas. Pikiranku wis tenang.
masih cocok sekali. Satu tembang wayangmu sambung dia. Dikasih ya sayang. Ini spesial tamu dan semuanya pokoknya. Lanjut kembali ya. Alon-alon toh Pak E. Grogi ini. Grogi pekoro pok. Seneng dua rayu-ayu. Gak wakar sih karo nyawang seneng dua rayu. Nggak iya nggak. Ayo nggak ditonton lho Pak E. Maneman orang di sawang kok ngarepot hidupan ya Pak. Ayo dilanjut sayangku. Ayo. Tidak ada permintaan. Tidak ada. Kita mengenai artisnya bareng Wayu Manggola. Siapa dia kalau bukan? Ita Mentek. Bisian buan terbareng guring-guring kok Ita Mentek. Aku gak iso namakon dati kaya MC Jawa Timuran ngono kaya lho. Langing ini melune. Iya ndak ingin diwe ijat walau sapal mulanya melu terus. Nah ya, selamat siang, selamat sore Mbak Ita Mentek. Iya, ucapin salam sama dulu dong. Ngaturaken sugeng sonten, atur dumateng sedaya. Tamu undangan ya Mbak Aro. Iya sayangku, kasih lagu yang terbaik dari kamu. Ayo dikasih apa ya? Terlalu sayang. Terlalu sayang. Ini spesialnya Dek Arya. Ayah Dita, sayang banget sama kamu Dek. Dito Dek Arya nanti. Oh alah, pakai baju pink. Rene lo Dek. Goyang karo mbak-mbak es ini, karo tante-tantenya kene. Joko anyaran yu isin tarom. Anyar isin. Jajan nek lawas. Nyatanya yu ismari ngono. Pokoknya selamat menikmati bentuk yang baru ya sayang ya. Kok menikmati bentuk yang baru? Alah, seroh dadak takok kue iki kok. Aku kan PR. Lah iya. Ayo mas, alon-alon apa-apa yu ndak dia soalnya kalo lagi dipenyet-penyet. Suara namen hilang terus. Nah iya, tukang son piro cek siji loro telu papat limo. Ora ana sing iso benakno. Didolae piro? Didol apane? Maksudnya operator. Wonge, ya nek bayu ra popo. Gimana sayangku yang bawah? Kalau sudah jempolnya diacungin. Nah. Wah, yo bangga. Asik, biasanya yang di kiri juga. Bapak-bapak mbak-mbak monggo yang ngersake tetembangan lo mbak. Yuk. Hey!
suwun Mbak Ita Menta yang satu lagu terlalu sayang sudah dikasih. Yang spesial buat mbok-mbok e sing biuk ngaleh rene pekara panas. Lah ya mau tak omongi ya, Bu. Nang omah sangu apa? Sangu kloso. Wong kene ngerti kloso apa? Layar. Iya wes layar ngono lho ya. Ngaleh rene lho Bu rodok cedak kene gak popo nggurine tukang soteng iki lho Bu. Ora wani anti. Burung buah. Iya no, masak buah barang. Tak kira iki mah malah sedekah bumi masalah. Lah ya piye le nonton ngluwe sedekah bumi nang kono ya nang kono. Walah. Masam. Lho, mbok-mbokku seneng kono. Tuwir-tuwir ya. Orang iki maksudnya sepo-sepo yang spesial nonton nyinggir kono kayak yang sepo-sepo ya sayangnya. Ah, lanjut kembali kalau tidak ada permintaan digoyang bareng artis eh kamu loh. Wes gak usah pakai lama ya dikasih lagu ya. Sayang banget sama kamu ya. Mah aku sudah bojo. lagu itu. Iya kalau aku lagi ngerti nek kono kita tebing loh. Ayo sing bosen. Ora maksudnya iku refreshing naik-naik ngono. Kok nek kepleset mbah ngono ya. Ayo Mas, lagunya aku sayang banget sama kamu Mas. Lho di Arya mau ngalah nang ndi? Lah iki apa nguri-ngurine sapa iki? Gurine Yuli. Aja ngentet lho Yul. Ngurine cah cilik-cilik mantuti wedi malah. Lah iya. Ayo Mas. Ayo Mas. Yo. Dengarkan aku, asik. Wahai sayangku, dengarkanlah isi hatiku, karena kamu semangat hidupku, karena kamu. Aku nongkonong ingat nongkeneng nggak bingung. Mulai hai. Satu pintaku. Cowok-cowok kecil ayo goyang ayo karo tante nang kene musike gak krungu gak apa-apa dik tak ada sungguh tak ada seseorang yang bisa menggantikanmu masak lagi sampai kapan Kau yang terakhir bagiku. Kotak.
kan sudah dikasih. Kok iso pitik kate? Lah kowe tak sang-sang rambutmu muangkrok. Wis persis pitik kate. Ndek sih. Nek liyane pitik walik. Setengah-tengah iku lho jan cuwilik-cuwilik kaya pitik. Pitik kate api-api lho ya. Pitik ireng-ireng niku sapa ya iku lho gimbul. Nah iku ditampani sayang. Madiun Ngawi. Oh, langsung aja dikasih Madiun Ngawi Mas, dipersiapkan lagunya di sket nomor 17 bareng penyanyi yang satu ini, Mbak Aton Sigingsel ya. Senyum Mbak Aton, ket mau jenggur Mas aku. Eh? Sariawan. Lho kok ije usum Sariawan? Ya isih no. Ya Allah Gusti, tuku vitamin C ben ora Sariawan. Yo. Yo. Yen aku thank you.
sone. Terima kasih Mbak Aton. Terima kasih Mbak Aton. Satu lagu permintaan dari Bose. Bose saya nyuwun mau ndi ya? Niku kaos biru. Nih, mana Mbak Rom? Oh alah, niki saya nyuwun dek au. Nggih, matur suwun nggih, Bos. Iki lho Bose. Kembar padha gendute. Lah iya, mboten tanduk, Bapak. Mboten tanduk. Mpon-mpon marem. Mpon marem. Ya Allah. Lah ibu-ibuku sing arep iki nek request lagu monggo lho, Bu. Mbak-mbak e monggo. Halo. Mumpung aku lo nyah-nyohi lho, Bu. Apa? Rungkat. Nyanyi dhewe ya. Zaman saiki sing rungkat, Mbak. Dene to jane. Wis ra usah. Wong nek ape nyanyi dhewe tak kok nyanyi dhewe. Rene Mbak nyanyi, Mbak. Heeh, anake digendong rene. Rene. Monggo. Wes kok karo tanggane dhewe rasa isin rene. Biasanya kok malah ngisin-ngisin lah. Aja ngono kowe. Heeh, Mas Hari, sudah? Ayo. Apa naik iki? Menyok payu laris. Ya Allah. Ajeb bos e ya kandhani mulane dong aku mang muga-muga bos e ora marem. Delalah kok tenan. Tanduk dalam. Iya sayang, nanti dikasih ya. Monggo bersama Mbak Menyok rungkat. Ayo jalukan. Langsung ae Mas Hari. Ya Allah, ya Allah. Jaluk ae langsung Mas mau pemanasan deh Mas. Ora seneng ya. Mosok kowe nek ngono langsung ngono. Enak langsung. Langsung enak. Ora tahu. Ora tahu. Jajal nih. Loh, Jen nek kono niku semangate mbok. Kawasan deh. Mampir Jen. Kok iso mampir ya? Aduh. Tedak omae. Enak nang. Laris, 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 laris. Rina. Laris. Ada mesem-mesem lah po. Oh enggak, lagunya kali ulasku karo Mbak Lasrin kok. Yes, iya. Nyanyi dewe. Nek ora nyanyi dewe ora tak wei lagune. Iya, Jeng. Kandane. Menaken. Heeh, iya, Mas. Rungkat, Mas. Rungkat. Ketoke player iki gara-gara sone rada piye niku rada budek kok. Oke, Poon. Sing. Senam, Jeng. Senam, Dek. Senam.
ngerti lo yu. Sampun rungkat. Ngono ndak ya urunan rongewunan kenek lah karo sak balam. Kok banget. Ayo ayo rongewunan wakil ngono untuk wakil. Nah iya, uang 10 ndarawe untuk 20.000 kenek tangguh tuku bensin eh. Piye? Piye sayangku? Apa yang ngomong tak rasido kok uang kelagepan ngono. Terima kasih sayangku Mbak Menyek sudah dikasih. Permintaannya emang apa sayang dari jamu bose? Pegel melarat. Jamu pegel melarat. Engko dikasih satu bonus ya. Iya. Karo ngrati Gusti Putri awak dhewe le dolanan iki mang wis suwe. Waduh kowe artis keri kowe. Iki mang piye le seragame ya ijo siji. Ora mbok Sherlock apa piye kok kesasar. Kok keri. Dari mbakku sayang. Gelo nyanyi dhewe mangko ya Salim Seah. Neng-neng kono nyanyi dewe adek. Mau buah tapi ya no? Buah? Terakhir nonton. Oh alah, terakhir dulu. Iki fan setianya Wahyu Manggol ya sayang. Fan setia. Neng diwaya ditututi. Kudune nyanyi ya. Engkau bonusnya gelo ya sayang ya gelo. Tapi aja gelo karo Wahyu Manggol lo ya. Orang. Jamu pegel melarat mas. Nah iku lo. Ya semuanya iku lo bener iku. Nah pinter lo kok. Nah iya diwarai pulak balik kami lali ya. Nah iya diwarai guru. Nah iya saiki dee. Ku kulino diwarai. Ngapusi mas wong iku cah cilik ngapusinan. Ayo trek kok trek. Jamu pegel melarat. Iki candi iki. Aku ya ora roh. Kok jam 1 lagi tekan lokasi. Lah iya. Cara lah iya. Sesasi tanggapan full mangkaten pisan tok. Cara cah sekolah ora munggah kowe. Ngepasi maine cedak omam. Aku gak tau mangkat iku ana pekarane kok roh. Pekarane apa le, Dik? Aku ngapalno lagu sitok tiliku ya sak unane kowe ra apal apa lagu jamu pegel melarat ngono kok kandha dhewe ben ditabuh aku wis biasa kandha karo tukang player tukang kendang tukang gitar kok dene kok mbek aku sentimen aja kok ora jajal kandha sik ah mas ngono karo tawa-tawa ngono lho ya mas jamu pegel melarat eh gak dungu lho kupinge rada budek kok jamu pegel melarat cok ora balene kok muni cok ini delok cah cilik-cilik barang lho Trek. Eh coy kon artine kok. Apa? Cintaku untuk kamu. Iya. Lho Mas Kandani ya, lagi mangkat pisan nyewes cintaku untuk kamu. Kamu iso apa? Lho kiki apane? Iki lho semprol cok. Iya. Bojone cemburu. Bojone bojo sesuk tinggal ya cok ya. Eh marah-marah kok elek lho. Lho lah piye? Lah kok mau ninggal lho. Ning kene nek gak elek ora krasan. Eh ngono. Ya pinter ya ngono. Berarti kancam elek ka? Orang nasi ngapain? Maju kabeh deh. Si, aja godera, aja godera susu. Wih, susu aja di gendel. Nah, aja godelan susu. Penak godelan nih kok aja. Oh enak emas. Ayo Jan. Lah iya. Thank you.
Sama kita, permintaan bosnya sudah dikasih. Sampai. Terima kasih atas bunga-bunga sosialnya. Moga-moga rezekinya tambah lancar ya, Bos. Panjang umur, sehat Amin. Selalu. Ayo, bonus satu lagu ya sayangnya. Karo ngerti Gusti Putri, awak dhewe ngayu kewajiban aja nganti dilirwokake ya. Monggo ditukani lo ya. Eh, gelo. Gelo. Yuk. Iya, iku lho Rina karo Lasri kok nyanyi. Ayo, Tro, Wak Imik juga Tro, aku penyanyi nang anjing ini. Ayo, parani juga Tro, Kak Imik. Ayo, Tang, Wak Imik aku. Tang, Jie. Jie, biar aku yang kena ragelum nyanyi. Ayo, Tang. Ayo, Rin. Mama Rin. Tang, ayo. Joinan. Gelo, gelo, bersama adik Rina, ayo. Mbak Rina, ayo. Sama Mbak Lasrin. Mamai Siti, jare. Aku anet loh, ya. Sumpah anaknya jenengnya Siti. Aku iku nek moco statusnya Lasrin ngono terus kok. Ini Mbak Siti. Mamai Trembok Siti kok. Iya. Trembok Siti. Iya, iya. Ayo mas, gelo mas. Bonus. Bonus. Thank you.
ora drok-drokan nang dhuwur panggung. Jare perawan. Mau perawan. Ya ebo-ebo ne. Iya. Mie Edi ku trae gak enak, rene lho mie arom enak. Mie ku nyate enak rene, mie Edi ndek ben mulo pentolane Edi mulo jare mentek ya ora enak ya ta. Sepah. Miki Edi tau ngrasakno Miki Edi. Kirane Miki lho selalu elek, mentek iku dulurku, Edi ku dulurku. Dadine ndeke tau ngrasa. Cangkem. Ketoprak muni cang, saiki ketoprak nek muni cang. Aja cangkem to, Dek. Cocok. Jadi nek pengen pasti kok. Dadah sing anyar-anyar. Ya wis karek kuwi entek mau ifun kok karek mentek ayon tek kok iso kabeh apa sih? Ojan. Ojan kuwi denger sing anyar sing ngene-ngene iku apa ora Jan? Ya, kendangannya sing apik ya. Ayo, ayo Rin. Letoy. Heeh. Koyong ini. Lakonku. Parek. Dilanjut, ayo palangganya ditata sing rapi.